Halo lur, selamat sore. Ketemu mana neng channel YouTubeku Andre 1TR. Tadi ceritanya dina iki aku wis ning omahe bapak lan makku iki lur iki. Iki suasanane ning desa ini iki lur. Iki aku mlaku-mlaku keliling-keliling desa iki. Bawa sepeda motor. Motor ini ngono iki lur. Golek sendal nih sih. Iki sekitar jam 5 sore iki lur. Cuacane panas sepol. Wis pirang bulan ora udan-udan gini. Giling-giling dhisik. Giling desa iki dalan iki. Dandannya apa? Pecah kelare. Ini apa kuncian kelare yang kendor. Kapan nih balik? Wingi. Ini balik karo daya ya? Iki karo. Derene ta? Derene ta? Kareti. Ngarep lah hoy. Kareti. Ngerti lah. Ini deh nelpon nih. Kadang mana ini kan jangan lupa. Apa derene? Kan untuk mentekan. Apa derene? Ora. Karo. Lewat ngarep omah emang, Bro. Hah? Lewat ngarep omah dan ngarep mangkat kerjamu isu. Nah, kan ya kan balik mbak aku deh. Nah iya. Nah, masa kareti mbak aku maksudku. Itulah. Dia mampir kene ta? Ora. Ya dia mangkat iso mau memang. Masuk. Kono omahku. Nang omahku kono. Nah, balik wingi kali lewat ngarep kono kan milok kene belok nengen. Karo tapi Iki gak ngerti ceritanya aku balik bedek. ini cerita. Mampir berarti mau itu. Oh, ajar iki lah. Siapa wih? Padha. Iya. Udah video iki. Kanco. Salah di video. Delok iki cek dandan. Ketemu kanca lawas. Apa kelare? Ambrol. Pecah. Iki ben gonku belajar motor iki lho ngumpul-ngumpul. Kanca-kanca jaman SMP mbiyen iki. Ning cedek kebun karet iki. Iki ben gon ngumpul iki. Enak iki nggone iki. Kene ben kami motor ke parkir ngene mbiyen. Saiki wis beda. Padha lunga dhewe-dhewe. Wis enek kehidupan masing-masing. Enek kerjane jopo, enek sing wis bojo. Malah pokoknya beda lur. Zaman biyen seru tenan ngumpul-ngumpul karo kanca-kanca. Kangen zaman-zaman biyen saiki arep ngumpulne wae lho. Angel arep ngumpulne. Saiki arep ngumpulne angel. Kadang udah sibuk masing-masing kan. Sore-sore ngene iki kadane keliling-keliling. Aku mau sempet ketemu koncoku mbiyen kayak koncoku sekolah mbiyen. Bisa ditoke sawit. Omahe
Nah, saiki aku wis tekan ngomah iki lur. Dadi yo ngono kuwi ceritane lur ya. Mau sempet ketemu koncoku. Kayak koncoku sekolah biyen iki lur. Saiki wis dadi toke deh, toke sawit. Wis bojo juga. Iki lur kehidupan nang desa yang ngene iki lur. Dolan mbek kanca. Ngombe dhisik. Ya wis lur, berhubung wis sore, aku harus mandi dhisik. Sampai ketemu di next video selanjutnya. Bye bye.